Lanjut. Sahabat-sahabat Mas Marco, selamat datang yang baru hadir. Biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange, saiki lak kok ilang sak isine. Lunga menyang endi tanpa pamit terang ngabari, apa lali kowe karo cah gandeng iki. Yang regane nono ewu kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku lah kok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ilang, neng ngendi aku goleki isi kotak. Mbah Kakung, semangat ge. Mereka ukurane kurang gede, aku dijodohke malah karo priya kere. Wis cukup mung semene wae. Tukang mas aku basuki, aku ora bakal lali. Mas Markus semangat. Kali kotang iki tak simpen tekaning pati, tali kotang wujud tresnaku kang suci. Dudung Sakita semangat. Selalu semangat. Esa Alisha Beauty Angel Ayo. Biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange, saiki lak kok ilang sak isine. Lunga menyang endi tanpa pamit terang ngabari, apa lali kowe karo aku iki. Temewu kowe wujud katresnanku, jare kowe melu aku lah kok mlayu. Apa kurang larang kowe ilang, neng ngendi aku goleki tali kotang. Ayo deh dudung Sakita. Iki mas taline tak kuturake. Ayo deh. Mergo pamarang apa marengake, aku dijodohke malah karo priya siji. Wis cukup mung semene wae. Dudung Sakita. Aku basuki, aku ora bakal lali. Yen ngobarengake mesti bali. Tali kotang iki tak simpen tekaning
sang pati tali kota wujud tresno bukan suci tali kota wujud tresno bukan suci. Iya. Terima kasih.